Tri prakara sayekti manungsa datan wenang hangawruwi, siji jodho, loro temekaning kabegjan wonten ingkang kaping telu tumibaning pepesten saking panguwasipun Gusti ingkang murping rat. Inggih Gusti ingkang wenang hamurba sedaya lelampahanipun ngagesang satengah makhluk tumitah ing marcapada. Samangke kadya sampun dumugi wahyaning mangsa kala demawing kodrat saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Samana ana titeng Gusti ingkang sipat jalu tanapi wanita ingkang sumedya ngancik dhateng alamadya. Nenggih pun Bagus Yayan Saryanto rikalenggan siang punika kepareng han jatuh krami dhateng kusumaning Ayu Mulyani. Kekalihipun lumaksana nyaketi kanang Bokor Kencana tempuk ing pandulu catur netra sakala ana daya pangaribawa ingkang mosik saking telenging sanubari ingkang mahanani gambuing penggalih kawastanan raos tresna. Tumuli kekalihipun samya nindakaken bebalangan gantal kapurwakan temanten putri hambalang gantal dhateng jajanipun temanten kagung kawastanan gondang kasih. Datan seronto temanten kagung gumanti hambalang gantal dhateng jajanipun temanten putri kawastanan gondang tutur. Wonten ingkang kinaryo bebalanganipun gantal dumadi saking suruh ingkang pinilih matemurose lininting alit sarta tinangsulan mawi lawe wenang warni seta. Kalihipun nindakaken upacara adat wiji dadi kapurwakan temanten putri ngaturaken pangabekti dhateng temanten kagung. Dene temanten kagung kepareng hamidak kanang hantiga mawi sukunipun ingkang kanan. Tumapa ing padha tumama kanang hantiga pecah sanalika mijil tirta warni seta kelawan jeni. Manunggaling tirta kekalih pinangka pralambang manunggaling kuma jaya wiwah kumaratih ingkang kinatang wiji sageta tuwuh pinangka panyambunging sejarah. Tanggaping sasmita temanten putri giya mijiki samparanira ingkang garwa mawi tirta ingkang cinaruk sekar triwarna mawar kandhel tuwin meladi sasmita hangicali salwiring sukerta tulus mulya manggih raharja. Kanthi lumadosipun upacara adat wiji dadi siang punika sampun sirna wewayanganipun jejaka kelawan waroro. Awit kekalihipun sampun sembodo ngancik dhateng alamadya inggih alamipun tiyang mangun gesang bebrayan. Paripurna upacara adat wiji dadi kalajengaken lantingan temanten kagung hang lanting ingkang garwa kajumenengaken pinangka pratandha han ngangkat derajatipun wanita sinaosa siji kewajibanipun nanging sami kalenggahanipun. Tumuli katindakaken liru kembar mayang saking paraga gati ingkang hangasta kembang mayang. Kasirep ungelipun gending kodhok ngorek dene temanten kekalih kepareng nuhoni laksita cara upacara adat adang-adangan. Katur para rawuh ingkang sampun kepareng prapta mapan wonten ing swasana harkya sinambi amirsani anjenengi pargyan punika panjenengan sedaya kasumanggaaken ngrapi pasugata dhaharan miwah unjukan ingkang sampun kasumadyaken dening kaluwarga mapan wonten ing swasana Langen Boga. Semoga kasuwun cengkar saking swasana Palenggan saged mendhet piyambak menapa ingkang dipun kersakaken. Antungkap mapaing ganti upacara adat adang-adangan temanten kekalih kadherekaken kaluwarga
kepareng kekadar ngiteri kaneng pepetan pawon ingkang dumadi saking gedebok pisang. Jan Bojo Putra temanten kekalih kepareng nulat Laksito Harjo ingkang sampun kawuri nenggih lekasipun Ki Ageng Taruk utawi Joko Taruk utawi Kidang Telangkas tuh inguni anggenipun mangun pesang kebrayan kalian ingkang garwo Kusmaning Ayu Dewi Nawang Wulan anggenipun panunggalaken cipta rasa budi karso miwah karyanipun kinambaraken kanthi lumadosipun adicara adang-adangan siang punika. Temanten Putri Hangolah Bungo dene temanten kakung kepareng nderek paring sabiyantu kanthi hambuka kekep sarta nyuguhaken kanang latu sampun rambah makaping-kaping tumule mbok pilih sampun purna anggenipun Hangolah Bungo kanang bungo ingkang dipun olah tumuli enggal-enggal kasumpah dateng tanggin sampun purna jadi pun Hangolah Bungo itu Ahmad pun pitulunganipun Gusti sarta kinarya mandhaaken raos puji yang syukur dhumateng ngarsanipun Gusti kinabaraken kanthi kekadar sarwi lelangan matoyo beksan kairing kanthi genting gagrak tayub kadipaten grobogan dene ibu juru sumbaga saking Sanggar Yas Ayu Kusuma tansah nawuraken beras kuning pinangka sasmita panulak ing sedaya sial dangkal syukur sakit saking angganipun kaluwarga kekalih satemah ingkang katon muhun teguh ayu seto sumangih widodo mugi-mugi sedaya ingkang ginayuh tansah jumbuh ingkang kesti tansah dadi ingkang sinetyo tansah dadi. Sampun paripurna
anggenipun kader tumuli panjenenganipun Bapak Haji Paiman Hajecak Kanang Pendogo dene panjenenganipun Ibu Hajah Sanipah Ambanting Kanang Kendhi Pratama Pinangka Sasmita amecah pamoripun Jatmaja Putra Temanten Sakloro sakwaripun anipun upacara adat adang adangan wah pendudukan tumuli panggih temanten kalih badhe kaboyong tumuju dhateng sasana dampar pinajang arsa kawisuda kawiwaha kasuwu kanang gendhing apa ketawang laras moyo kepareng mangarsa hangiring pamboyongipun Jatmaja Putra Temanten kekalih. Temanten kekalih kajumenengaken jajar sesandingan tumuli sing ngeban mawi sindur warni seta kelawan rekta dening panjenenganipun Bapak Haji Paiman miwah Ibu Hajah Sanipah. Temanten kekalih sing ngeban mawi sindur warni seta kelawan rekta kang seta tegesi putih pinangka lambanging kasucen wonten ingkang rekta liripun abrit pinangka lambanging kuwanen. Sanyata gesang bebrayanipun putra temanten kekalih arsa tinuntun hanjok dateng margining kautamen tansah waning bebener ajrih lamun tokong singon cati basa ingkang sampun kawedhar. Mangkono pamboyongipun Jatmaja putra temanten kekalih sampun tungkap papan kang sinedya tanggaping sasmita panjenenganipun Bapak Haji Paiman miwah Ibu Hajah Sanipah giyang klenggahaken putra kekalih no miwah Nareswari Sahari. Risang laras moyo memayu hayu raharajaning lampah Jatmaja Putra Temanten kekalih kadya sumso santi murih anggenipun Jatmaja Putra Temanten sakloron lelumban pelayaran wonten samudraning bebrayan agung ing kala prapting gisi ing kekayuhanipun saged manggih kaluwarga ingkang bagya mulya kaluwarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah. Sok sampunipun lenggah Jatmaja Putra Temanten kekalih katinon saking mandra kadidene dewaning asmara ingkang makahyangan mapan wonten ing cakra kembang nenggih Bathara Kumajaya miwah Bathari Kumaratih ingkang lenggah jajar sesandingan samya karonsih. Kepareng nuhuni laksita cara candhakipun temanten kekalih nuhuni lumadosipun upacara adat kerobongan kapurwatan lumadosipun adicara pun putra kekalih kanthi srana pinangku mapan wonten pepanggonipun kanan tanapi kiring engkang dipun traju dedek awratipun sarira nanging estunipun engkang dipun traju awratipun katresnan engkang tumanduk Jatmaja Putra Temanten kekalih pramila panjenenganipun Ibu Hajah Sanipah tansah andangu dumateng ngarsanipun Bapak Haji Paiman kepriye bapakne tumuli Bapak Haji Paiman hamangsuli kanthi atur padha abote bune pracenane lamun to
gesang beberani pun putra temanten kekalih ing mangke badhe karengkuh kadidine putra pribadi mboten badhe emban cindhe emban siladan. Paripurnanipun adicara bapa timbang panjenenganipun Bapak Haji Paiman mewah garwa Kyai Wangsul lenggah dateng papan sekawit tumuli temanten kekalih nuhoni adicara kacar kucur. Kacar kucur wong liya dadya sedulur, kacang kawak dele kawak wong liya mugiya dadi sanak. Runtung-runtung rentengan tansah rukun tresna. Wonten ing adicara kacar kucur siang punika estunipun mengku wewangsa ingkang prayoga tumrap gesang bebrayanipun putra temanten kekalih. Bilih mangke sak sampunipun tinangsulan ing akrami. Temanten kakung pun Bagus Yayan Saryanto nggadahi tanggel jawab nyekapi sedaya kabetahanipun kulawarga wiwit sandang pangan tuwin papanipun sampun ngantos kecingrangan ingkang dipun ajab muhung gesang bebrayan ingkang manggih mulya lan raharja. Pramila ginambaraken kanthi sirat waja putra temanten kakung hamaringi gunakaya wujudipun arta receh mewah was ingkang samudayanipun sampun lawas utawi kawak. Sak samripun katampi wujudipun gunakaya dening kusumaning ayu mulyani sarjana keperawatan nurse. Gunakaya kiyo kasimpen dateng sasana ingkang permati kagulawentah kaginakaken jungkuh kelawan kabetahanipun kulawarga tatan katalumpen saperangan gunakaya katur kunjuk ngarsanipun rama miwah ibu pinangka tandha panuwun dene sampun kepareng hang kulawentah ngantos prepting diwasa engga samangke sampun kepareng gesang mandiring pribadi sampun mangun kulawangsa nambut susilaning akrami sampun sah tumrapipun pranatan agami negari miwah adat budaya ingkang lumati. Paripurna tumapa ing gati adicara kacar kucur silat mojo putra temanten kekalih wangsa lenggah dateng papan sekawit tumuli badhe pinaringan daharan dening ibu juru sumbaga saking Sanggarias Ayu Kusuma nenggih daharan ingkang dumadi saking sari-sarining bumi kawastanan sekul panjang ilang panjang tegese dawa ilang wus hangarani ingkang estunipun mengku pudyastawa yang pujastuti tumrap gesang bebrayanipun putra temanten kekalih mugya tansah kinalesake ing godha rencana lestantuna ngantos prapteng kaken-kaken miwah ninen-ninen saengga puputing yuswa ingkang hamisahake tansah atut runtut rentengan pindhanipun kadidene mimi lan mintuna sanepan renggang kula kumepir pulut sarta kinarya nantuaken raos tresna ing antawisipun putra temanten kekalih ginambaraken kanthi dahar sesarengan samya dulang-dulangan. Sawetawis kapendhet kepiyaring swasana dening para kadang fotografer biyen mewah videografi piniji tumuli mbok pilih sampun purna lumadinipun adicara dahar kembul tepanten kalih tumuli pinaringan unjukan toya wening kanthi pangajab saha panjangka mugi-mugi anggenipun klampahi gesang bebrayan ing mangki kan tansah linambaran kanthi asreping pamikir sarta weninging penggalih sedaya lampahipun ngagesang bungah kelawan susah tansah linandhesan kanthi kebak ing kawicaksanan datan nilar deduga kelawan prayoga. Dunggap tumapak ing gati adicara salajengipun nggih adicara sungkeman nggih sungguhipun sehat waja putra temanten kekalih
katinon saking Mandrawakadya sumungkem ngarsanipun Ibu Pertiwi. Sigrom yat jengkar saking sasono palongko dento nenggih pun bagus Yayan Saryanto gihangan dinggeng garwoku semaning ayu mulyani ninging cipto nering sedya muhung deni rarso marak suwan dumateng ngarsanipun pepunden catur romo miwah ibu kapurwakan lepas kanang canelo sartohang lolos kanang drung tumuli kekalipun samyo lumaksono lampah dadap hangi kopodo kawuryan harpepeh tindakipun hanyoto metarangan kekalihipun lumaksono nyaketi papan palenggahanipun panjenenganipun Bapak Haji Paiman Mewah Ibu Hajah Sanipah saksamunipun prapto ngiwan kang tinuju sigro nganglungaken jonggo nguncupaken asto sumembah ngarsanipun Bapak Haji Paiman Mewah Ibu Hajah Sanipah kepareng nyuwun idinilah sarta tambahing berkah pangestu anggenipun nindakaken gesang kebrayan mangun bali sumah mugia tansah inayuan dening Gusti pinaringan kaluwarga ingkang bagya mulya kebak ing kabagyan sarta kamulyan sarta sajroning sumungkem silat waja putra temanten kekalih pinaringan sabda tama kinaraya sangu anggenipun kelampai gesang pebrayan murih tansah slamet rahayu ingkang pinanggih. Tinampi sumipun putra temanten kekalih kanthi kebak ing raos bagya mulya kacehna tansah rinangkul lungayanipun winiwir wiwirikmanipun ing aras pasuryanipun kebak ing raos bagya mulya. Riwusnya sumungkem dumateng ngarsanipun Bapak Haji Paiman Mewah Ibu Hajah Sanipah temanten kekalih tumuli kepareng kumanti ngaturaken sumungkem pangabekti dumateng ngarsanipun Bapak Katijo Mewah Ibu Nur Hidayah. Anggenipun lumaksana nyaketi papan pilenggahipun Bapak Katijo Miwah Ibu Nur Hidayah sampun prapto papan ingkang tinuju tumuli temanten kekalih sigro sumungkem yayah konjem ing Bantala wadananipun tumadah kanang asto meminto sih puji hastawa saking Romo Ibu kekali murah anggenipun lampahi gesang bebrayan saged manggih kaluwarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah sarta murih kukuh bakuh anggenipun nindakaken gesang bebrayan sajroning kaluwarga mugi enggal pikantuk talining brayat kanthi pinaringan wujudipun momongan tinampi sukumipun putra temanten kekali kanthi raos bagya mulya kalatuk ing raos suka
engkang kalair muhung tangis. Pramila kawuryan dumlewer kanang waspa tumibeng pangkon kadya mutiara ading kang rinonci. Nanging sawetawis saged ing usadan. Awit sakmangke sampun karuban ing raos bagya mulya raos bombong putra kekalih sampun sembodo nindakaken palakrami. Temanten kekalih sampun kasempatan anggenipun ngaturaken sumpah pangabekti tumuli wangsul dateng papan sekawit nindakaken foto keluarga sawetawis. Ngagetti wekdal samangke sampun nedahaken kirang langkungipun tabuh kalih welas. Pramila kinarya sungkurmat dumateng para kadang engkang sami ngrasuk dateng kapitayan agami Islam engkang badhe nindakaken sembahyang salat zuhur. Para kadang kepareng sumene sawetawis kinarya hangruk ngahormati para kadang engkang badhe nindakaken wajib sembahyang salat zuhur.